Katanya jupuk dewe apa tak jupuk nono? Asli. Loh, nek bubut dewe ya loro aku. Sing penting aja dudut dewe. Aja dudut dewe. Ben kok nak wis ngene tak dudut dewe. Cadetan sajroning ati. Ayo Pak toke ndang Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi karo mergo leren nang gubuk asmara. Tes DI. Ayo ye. Pak Sopo mau Pak Sopo. Pak Sopo nemburi. Pak, yo semoga. Semoga Pak De. Ayo, ayo. Kasih sayang tanpa apa dik? Tanpa apa ya? Tanpa bantal, tanpa klasa. Buat apa Piye dik? ning zaman asmara? Atau Bubuk kae kepatrita Tumeka sakit Pak De ra ngiler, me joget. Bubuk kae nyempati Wayange nganti kakatrina Bos Adidas ya alhamdulillah. Arisan. Bos Adidas lho. Sik to. Makanya orang nganggo HE tadi ora. Apa nih kalau begini apa? Kalau duduk apa namanya? Golek tisu. Golek tisu. Neman-neman keringatan bablas. Ya Allah. Ya. Belum diapa-apain. Yudin aku sing ngajari. Aku tak begini aja. Ya. Ayo Mas. Nah. Lewung. Oke. Yo, entekke bablas lewung ya. Yo. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karo mergo leren yo lewung bro. Bos Adidas. Bos apa? Bos Batu Bara.
Dalitil. Tiwul kono kire. Weh, Mulai sewol. saya apa? Aja. Oh, lagune. Mbak Jo ini nak urung kena segendul anu angin. Iki padahal wis. Kandel lho iki. Nanti aku kasih segendul Ayo, dulu ya. Rom. Bento. Wong jarak nyawer rene ya. Wah, ora kuwi. Katanya nyawer we berat. Ya. Sabdo. Sabtu pandita. Bunda Entertainment, terima kasih Bekasi. Foto production. Wis enak iki asline. Iyo, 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 iyo. Hai, oh ya. Siji. Lah bubar. Siji entar. Sabda pandita nato ning sliramu dadi ing sisiku mugi Gusti lilane tresnaku bakal
Iki spot. Nembe spot Pak De nggih. Yo kendangnya yo. Repto pesaing. Monggo Pak De, kesane Monggo Pak De, bayar. yo. Ya panitia yang mau joget boleh yo. Monggo bos-bosku. Ngobangi kota sateruse ning desa-desa. Mergo aku anggoleki sing tak tresnani. Oh ya. Jebul ora ketemu. Prinsipku aja beda terus bali nang Semarang. Prinsipku bos ana kandang. Pak RT ora nyawar mlebu. Mlebu. Oh, bareng Pak RT nyaur langsung metu. Oh, ngono. Heeh, udah bojone ta. Gebake melih mboten iki, Pak. Yuk jelas. Terus. Siap. Yiti bahagia banget. Wah, niki pun semangat 45 loh, Mas. Enggak taune sing sebelah kesetrum. Heeh, sebelah kesetrum Oh, ngendang. dereng, keringetnya tesik. Ayo. Lah jebulane krusuk-krusuk keburu nafsu. Kabanteng ragate akeh aku dhewe sing kabanteng. Ayo Pak De. Lu ngomong esan Surabaya terus nang Bali mangulon lunga nang Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta. Jebol ora ketemu Pak De. Prinsipku aja beda aku terus bali neng Semarang. Prinsipku bos ana kandang.
alhamdulillah. Alhamdulillah. Ladeni wong loro ya megap-megap ya. Megap-megap aku Oh, Mas. kandhani kok. Mas, ya Allah kentekan oksigen aku ki Mas. Wah, nak lita limoe bablas kok. Maksudnya kapsul. Lah jep. Yeay! Luar biasa. Pak RT. Ayo manis merati yen sinamang pindho widodari andeng-andeng ana gulu arek ayu sapa to jenengmu. Jan rondo isih penak mosok mergo aku durung tau dibuka. Iya kapan rondo yang peduli aku tresno rondo banyu Bos Jo. Ya, ya, ya. Ayu manis merati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana gulu arek ayu sapa to jenengmu. Gak usah takon jenengku, aku jaluk ana hatimu. Baca Aku rondo banyu angin Bos batu bara telung dina Pak RW tapi ora dadi. Padahal seksi Banyuwangi bokong gede tansang
bonus Pak To. Mbah Jong. Yo Mbah Jong, Pak RW. Ada bos batu bara yo. Ayo bos. Hea heo hea he hea heo hea. Tuli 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 tali tuli tali tuli. Ayo maneh marati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana gula Pundi Mas? arek ayu sapa to jenengmu Enggak usah takon jenengku. Ora enak. Aku Takon nampemu. Aku rondo Banyuwangi talon dina rapi ora dadi. Kokong gedhi Kesangku hati nadyan rondo aku penak. Ayo Mbak Jong. Mergo aku kurang tau dibuka. Iya. Rondo segi Banyuwangi Koko Desno Rondo Banyuwangi Nadyan rondo aku suci mergo aku kurang tau dikremati. Nuhuni pamundutan Pak To bos klaster Nggih, matur semanuwun. Enggak apa-apa sih wong susune ya sapi lho. Ayo yo. Saat neng omah wis ora
Lah urung kok besane lho. Kowe wis lali mas karo aku cah gunung kidul. Oh, tidak mungkin. Eling-eling panggonane dhuwur. Latah ngayogja sawedan bantul. Asin kondang dik gaplek latikul. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja Matur suwun Pak Duh, De. akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Ae. La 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 la. Iku kabeh apa-apan wisata dik. Tekae ora bakal kuciwa. Campur sari saka gunung-gunung kidul. Wes mesti pulen aku ora ngipun. Bisa ranek. Piye, Dik? Tidak toh. Sing kondang dik gaplek lan tikul. Watu lintang apa watu kapur. Halo, Pak Dik. Babakan seni aja maido. Akeh sing kondang, akeh sing misuwur. Jolololo. Ae. Jolololo. Saya tak lunga sik ya. Waduh. Iku kabeh Halo, matur suwun, Pak apa-apan Dik. wisata dik. Tekae ora bakal kuciwa. Campur sari saka gunung-gunung kidul. Wes mesti pulen aku ora ngibun. Mana judi wae. Sing kondang dik gaplek lan tikul. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni aja maido. Akeh sing kondang, akeh sing misuwur.
cekake ora bakal kuciwa Sinden mas katokan wis campur sari saka gunung-gunung kidul Iwal mas gunung wis mesti pulen aku rangipun yo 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 ae yo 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 Matur suwun Matur Pakde, nuwun, berkah Pakde. selalu nggih. Ya. Masya Allah. alhamdulillah Sampun nggih, nggih. Mas. Matur. Lipar masih semangat lipar. Katongan masih semangat. Yeay. Ayo yo. Iya iya iyo iya iya iyo. Asyalala. Suwindusu kowe lawase kowe lunga ora pamit aku Etak ketil-ketil. duh wong ayu pamukanku Asik. ati susah Selalalala. mung kangen sliramu Dengan bekas kepujanku orang beda rasane hatiku hawa longkrang bisa turun kebayanganmu dari hatiku Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Oke siap, oke baik. Ngaturaken Wilujeng Kondur juga teruntuk keluarga besar dari Kebayoran. Ala Pakde ngene iki lho sing ngene iki lho sing semangat iki ngene iki lho. Kandhani kok ya. Masalah. Alah. Laris. Oh, nak ngene iki nyoto. Aja sama. Ora suwe aku bali bisa sumande ana Saka, yo yo Masukin Pak D. Suwindusu kowe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pamutanku ati susah mung kangen sliramu Anak kambing sayang demam bagus sampai bawah Pak De. Ora suwe aku bali
iku kowe bali arsa kangen ra bisa mari mung sira kang bisa nambani Ae. Hae meneh. Hae oh iya. Ya, iki lho. Kandhane ngene iki sing Mas. mari. Hah? Sing marai semangat iki ngene iki lho. Sing tak maksud hae iki ngene iki lho, Mas. Kerja nyata. Ya. Luntur no ke, Mas. Wah, ketake udan ra sida ke dadi luntur. Heeh, ketake ngono. Ayo ora apa-apa. ATM-nya luntur. Ayo. Aja semalam. Matur sembah nuwun Mbak Dejo, Mbah Jo. Semangat tenan Ya luar biasa kowe semangat no.